Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan roti, guys. Roti roti apa-apa butoe mang desih wis bar sarapan sego. Terus ngemplok roti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu desih persiapan nah, guys. Persiapan kocak jagung. Tunggalin ndek neh, nggih. Tapi hari ini kuwi mbok iki gak tak kabari, guys. Soale dhisik iki motore iki dipakai paksu. Maksudnya dienggo acara paksu dhewe ngono lho, guys, maksude. Kan paksu ki janjian karo kancane golekno sapi wong, dipasrahi golek sapi. Dadi motore iki dipakai paksu. Dadi dhisik yo gak iso boncengno Mbok Ti. Lah rumangsane dhisik iki ya alah selibur lah. Montor wis dienggo paksu iki libur ngono nggih. Lah kok ndelalae ndek sore iki dhisik telepon karo adik ipare dhisik. Bojone adike dhisik kan tak telepon kok ndelalah alhamdulillah ki ngepasi nganggur, guys. Terus tak jak kan gantine Mbok Ti. Lah nek lekno nganggur gelem goncekno aku ngono. Terus tak tanya ngono, guys. Gelem yo ngono. Dadi alhamdulillah dhisik entuk goncekan IP-ne dhisik ngono, guys. Dadi yo dhisik gak sida libur. Tetep mangkat gaspol. Soale mulai jam 2:30 pagi sampai bar adzan subuh kuwi agak terang. Udane kuwi yo lumayan deres, guys. Dadi dalan sing mlebu sing ndek ingi tak sepil kuwi mungkin dhisik nek goncengan karo Mbok Ti ya tetep licin, tetep mletre-mletre nggih. Wong ora udane dalane kaya ngono apa meneh udan. Lah sing tak samari kuwi guys. Engko nek umpama dhisik boncengno Mbok Ti kok sekirane dalane kuwi licin terus Mbok Ti takon mlaku, apa ora yo sakno. Yo gak duwe kepikiran nek dhisik kuwi arep mangkat ngono wong, soalnya motor kan dipakai paksu. Lan delalah IP-ne dhisik tak jak kok nganggur, gak enek job. Lah iku terus dhisik ikut terjun neh, guys. Ya alhamdulillah nggih nek kabeh memang wis rezekine. Tapi mbah piye-piye niki jane ya sakno karo Mbok Ti iki ya sakno jane. Tapi lah piye meneh wong paksu ya duwe acara dhewe ngono lho, guys. Yo jadi ya bagi-bagi wong paksu ya butuh mergawe, maksudnya ya tanggung jawab ngopeni keluarga. Lah sijine dienggo sekolah, sijine ya sing aku kan mikire dikon libur sik. Daripada dhisik nek boncengan ya tetep mangkat. Kayak nunggu IP-ne dhisik. Tak antenane guys karo sarapan. Tapi dhisik mau bar sarapan sego karo sambel tempe. Iki bontote dhisik rica. Iki mau bar blonjo lho guys dhisik. Wis tumbas rica, tumbas sambel jengkol. Engko terus nek awan, tante kan tak tinggali dhuwit, kowe tak kon numbasno sayur. Mbah sayur apa pokoke butuhe engko dienggo mam nek awan. Tak kon numbasno sayur. Wes ah. Oh iya. Lah sak anu gembreng endi? Kan tak gendong. Hah, gembreng arep apa ya? Lho. Lah gak penak tak gendong ngono, kok nek cara melihat-melihat iki. Gembreng tak semua nak nek coplok dhisik. Lah ndek iki nggone lek nang meja menak iya. Mbek Mbah Jamin iki. Tot-totan lho, Son. Tipae jan tak ketok ya. Tak gendonge. Lek kumpul wis siap ngono, Bang. Iya, Kamang. Biasa ya. Alah guys, diguyur hujan. Anggek mangkat mulai kok omah sampai tekan kene iki dalan elik. Diguyur hujan terus. Lepeh kabeh pokoke basah kuyup ora karu-karuan. Tapete golek panganan sak emplokan. Lah, ngene Dek.
Dhisik umpama goncana mbok ti ngono mbah piye polahe iki. Untung kok. Lah Pak Su mang teremno ning anu kok yo. Teles kabeh. Lah yo, he? Pasti lah sik ndine iki. Ndak eh. Iya kok Pak. Eh. Ya kono Pak. Nah, iki. Lah aku ora ngingeti lah. Kayak ini enggak ono Mas. Kono Mas. Lah yo malah derese kok ngene iki sida kocek ora. Mulai koma sampai tekan kene iki tepake deres yo Leno. Nek termo kritik-kritik malah lunyu. Niki jute koyo ngene guys, dalane kanak. Cara ngejak mbok ti ngono malah mbok piye iki. Gak ambek mantune. Hah? Gak ambek mantune. Mantune sing ndi Lekno sing gawe ning mbon. Mantune sing ngampot kuwi. Kuwi ning tebunan ae, Dik. Lho saiki gak. Biasanya kan bencak ambek kuwi ya itu. Dene dene iki ora kuwi. Puncakno. Iya. Wong aku pas ning Jeliru ki mantune yo ning tebunan nih. Ngono dhewe wong. Saya tebu. Iya. Oh, alah lah kok malah deres. Piye iki? Sampe ya Allah Gusti. Kadung menapa ora iki engko. Alah, ora ketok. Jak peteng, Guys. Pakai jas hujan. Oh, jalan kali. Wong lunyu iki. Alhamdulillah wis teko desa Mbudeh. Aku yo gremeng elek golek panganan samplokane kok dirangi gremes-gremes teles kabeh. Masa kowe goncaan ambek ondek ngene. Lho, lah bojoku ning Pasar Baru. Motore digawa. Lah aku jane pe gak menyang. Oh kae opo jek. Aku ki pe gak mangkat, lah lekno tak telepon kok nganggur terus tak jak. Gelem goncana aku lekno aku ngono. Mas aku tak urung menyang. Wah, telon-elon lah ya Pak dhisik, gak ngampun lek ton. Halo. Lho kalau Mbah Marji apal dalane. Oh, alah. Kok bubuk kono mang. Ning ndi parake? Hah? Ndi lek, nggone ki ndi? Nggone. Ya rene, darene sampean. Gak apa-apa ta. Lho enggak yo entrok. Nek marji kula kabeh. Dan dhisik lek. Aku pitasake yo. Wis teko kono lho balik diputer enek. Lho lah sing surati Ora jere ning kene iki lho motor. motore kek kene iki. Lunyu nek beberapa. Iki sekolahan Sumengko guys, SDN Plus Sumengko. Sekolahan SD. Tengah alas ya sekolahan ngerti ya. Josjis. Kemajuan bangunane yo walalah top marko top. Kayak desa Mbudeh iki kono kuwi. Ayo Lek, ayo. Wis gocek pra. Mah lunyu kok, mlaku wae. Lunyu. Aku gak tak pikir ke HP ku guys. HP ku nek kodanan terus piye mikir iki klambiku ki teles kabeh kathok klambi wis ora nek sing garing kae mbake kae yo. Diapak nonah ya tara yo. Elek nem kemang teko kene tek yo wis terang. Lah aku ket komah lho Lek, gremisan iki ket komah lah dalane tek lunyu kok ngene. Aku lekno Lek, ayo mandek diluk Lek aku tak nggo jas hujan lekno tek toke tek dhuwur tenanan ki aku teko kono ndang gel-gelan kademen aku ngono. Lunyu lho Lekno iso apa ora?
Lho nek yo balik mendhuwur neh. Ora kok balik piye wong ora anune. Lah iya. Walah. Mak yo rong tau rene dadi niki yo. Kowe nek gak teles kabeh kok. Celana mek gak teles kabeh. Celana. Lah iya lah aku lek nang mak jeruat walah banyune munggah dhuwur. Lho karek aku ora salah. Piye carane wong iki? Montore nasar ana. Mbok go nutupi montor. Lah timbang anu Parake endi lek iki rono? balik rono neh. Oh rono? Dudu kene. Alah lah wong lek kumpul kok mbok buku Mbak lho iki lho piye wong dadi IP-ne suwe kok iso. Lah wong ini iki wis hafal sing IP-ne ora hafal. Gak mbok yupno kene lho lekno kene. Angel kono gak. Lunyu lah ya lunyu. Kono ku lho spot sepeda. Kene lho lek, kene lho lek. Kene lho, kene lho yo kok. Kene lho ora tanggo terus kabeh wae. Garing. Undang ndek ndisi. Lah yo numpak motor wis tuwek yo lek grunuk-grunuk kok. Lah iya nek gak ndang dhisik kok yo. Enggak udah dhisik kon samno nang batak. Lah yo ya. Karena nampak motor banter kok. Emang ndi wong dhisik emang. Kan ada men mana di? Satem tinggal kene, Pak. Iya. Aretem. Aret. Lagi ngene monggo peran. Apa? Iki lho. Nang ngene anggo iso borak. Wong ora gelem ndek iki. Jere woi-woi iki. Apa? Sarung tangan. Aku nek gak nganggo ki nganu, kulitku ki terus do siset kabeh ngono lho. Ayo ya apa? Dari sekolah bentate. Lho. Lho yo gowo mosok bontot ditinggal. Rene neh. Lah yo. Walah iki ya genengan iki apa ndi ya sing di. Lah iki engko nek apa? Aku yo kudu guyu Mbah Sardi iki lho. Walah, motor beat iki tenan yo, mletre ten pokoke ora kaya motor niki. Aku cara mono jujune iki lho. Mosok Masuk angin. mobat mabit lek Sardi iki Mas Am. Iya. Wah, kok iki ngene lho, ngupul, pul. Lekno kena guyu. Halus, halus. Wah, ora betrat yo. Wah, kok iki mobat mabit wae. Sampeyan kuwi. Lho wong anjur, lan motor beat kaya ngono Mbak. Mletre-mletre nek. Lalu nyune lo ngajak Takon ora Halus, Mbah, halus lekno. Alah. Ndang kondre yo dipekno neh lek kok iso nyawang kok. Terus biasa yo, Mbak. Ora biasa mbok terak kok. Wis apal. Apa lah. Endi ki? Apa? Walah kali ini banjir iki. Berkorbar iki ora nyala iki. Berkobar-kobar ya, Lek. Digewekno kata-kata lek kumpul lho, berkobar-kobar. Lah ya berkobar-kobar iki kobong lho, Lek. Berkorban Demi anak bojo. Demi keluarga. Medeni wong. Jenenge wong makarya yo mikir. Lho, iya wong makarya ki rekoso ngapain entuk dhuwit. Aku lek Sardi polae motor. motor kaya kayu ngono. Lho wong ngono ku lho Mbak, munggah mletre-mletre ki so walah. Apa tak selep kok yo bangetan ngirengno ndek malah kuwekelene lekno. Tenggo karep wong suguhe ning Mantale memang gawe, Bos. Sapa aku Lek? Mantale. Lah kane pun iki ya yo. Aku rek wedi iki. Dalane lunyu. Rapak. Ya Allah ngene Lah niki ape Lah iya, ngene kok. Ngene kok pe naik ke puncak gunung iki yo. Yesus lah ra iso nganu lho. Ya yo. Ban takar ndak Budak. Jerene sesuk malah hidup kono ya kok.
Lah kono lho, Gus. Lho, jere- ora iso, Gus. Heh? Nek ngobit ora iso. Lah jere telon. Lah ya telon gue Mbak Cim sik mlebu rono adoh. Mbak Cim ndi ora roh ya aku. Mang telon aku ya roh. Yo berarti yo mbok tira sida tak jak neh. Entung kae kok. Lah nek ngobit gak iso kok ya berarti mbok tira sida ngejak aku. Gak yo pangkah lekno tak jak. Ngobit kowe gak iso. Lah yo. Wong dolane. Rokok beng yo keri. Dolan. Iki ya Pak yo. Oh alah. Alah kok semangat-mangat kok ngene. Iki to. Nggih. Begini kae. Lah kok mengkis-mengkis. Rawar ya golek iki ta. Minawar ki piye yo ngono. Ya Mbak. Iya. Alah tadi sih. Alah, suwe. Alah aku tak nonton ambekan. Ya. Tak totone ambekan ku. Nyelek. Ambekanku tak totone sik kok. Wantere wong kae. Lah yo tekan kene kok diparingi terang iki, guys. Wis disih mau kan sebelah kene ya, guys. Wis entuk 2 karung. Alhamdulillah jam 7:30. Disih wis entuk 2 karung. Pindah sing sebelah kene. Para erono, guys. Yo, pindah-pindah bismillah. Ki kondisine yo iyup redup ya, guys. Dadi ini semangat. Lek. Ngalah. Boyong wis entek. Ning ndi lek kumpul parakku? Loh, lah metune ndi? Terus lanjut. Ngisor. Ngisor rene. Iya lah. Masa jaluk gendong, Pak. Pas Ardi. Jaluk gendong aku yo. Waduh. Ya aku cilik yo. Sida ampli. Lah iya sing digendong gedhi kok ngene. Piye iki? Loh, lunyu iki, Lek. Alon-alon lho, Mbak Se. Heh? Piye yu? Tiba rene tuluke lho. Lah iya, Halo. lunyu tenan iki. Nolak nek wong ngene iki aku. Pokoke langsung. Endi iki parake rono kae, Lek? Terus dalan terus. Ngono kuwi. Mbok soteng kene kok. Oh, lah piye? Yo piye? Ngaleh nggon disoteng ya, Cah. Iki terima digo sampean. Boyongan Aja kok padak-padakno. Ning ndi Lek parake? Ning ndi parake? Rono. Pundi? Lah kae wis enek wonge. Ndi? Maeko rene? Kok? Loh, iki gak yo sing jutulane awake dhewe sing kocek ndek iki, Lek. Nek ndi Mak Eko? Kok? Lah ijek apa ora? Nek ndi iki parake? Hah? Mendhuwur ana apa rene? Nerak iki pokoke. Mas, nggonku kono mang ya. Siji. Kok nek rubah. Sing jahiti Mas iki pun ndih, Mang. Ora patek ngetarani aku. Loh, lah rek wis entek. Wis entek ngene kok. Lah iki wis pol kene. Habis, guys, kene. Terus ngaleh ning ndi neh iki. Entek iko. Wis judel kono iki. Berarti wis iki mulai. Mulai. Loh, mengisor ndi? Lah iya. Ya berarti ya pulang wis entek lokasine. Kuwi cek ning Sorjati kuwi. Heeh, lah wis terima sakmene rek. Ora wong sing ngoceki. Ijek. Lah terus ngaleh ning ndi neh?
Alus le, alus. Minta le selamat ya? Iya le. Selamat mulu sih. Lah yo ketok. Oh alah pindah nggon guys, ceritane iki pindah nggon tapi dalane yo koyo ngene. Dese umpama nggawa bit ngono alah nangis. Walah. Nangis ra metu loke. Nek iki senayoh ya. Lah nah yo kira nek wong lanang lekno, nek wong wedok yo alah lah. Lah kowe ora sing tak tebang tebu mbek Mbah Karep manung bajangan. Alah nek wong wedok gak iso. Lah yo. Lah nek ngene iki tak yo iso lah ngene iki cara nek wong wedok motore bit kisane gak tunange. Terus piye? Jaminan musal. Alhamdulillah guys, tekan omah dhisik wis agi wae mblusuk omah guys. Walah kono ki udan deres pokoke budal sampai balik terang pas kocek tok kuwi guys. Balik iki yo diguyur hujan ra karo-karuan Mas Am. Ya Allah Gusti aku. Wis yo alhamdulillah yo guys. Ngono nek yo wong tarah rezekine yo ning kono nggone meskipun dalane mletrek apa wis salah tenan. Pokok ya dipanggah diparani ae. Mang cara mono dhisik nggawa motor bit ngono tak eling-eling alah nangis. Jujune sing ndek iki kok terang. Pas karo mbok iki. Cara udan ngene iki mang ya wis mbah. Selonjoran guys, tak pokoki sepatuku tak ijuki. Wis selonjoran sik. Agi wae mblusuk omah iki mau. Sing marah iki udan deres jek dolare ning gubuk. Alhamdulillah bayaran. Lho guys, bayarane tak duduhno sampean guys. Entuk 8 karung. Oh, bayarane jam 2 siang agek teko omah. Jeniki 96 guys. Dadine kan susuk 4.000, terus sing duwe omah iki sing duwe sawah tak apa-apa Mbak 4.000 wis. Apa wi? Tak genepi 100 misan ya ora apa-apa. Wis alhamdulillah kok matur suwun karo Pak nggih. Dibonusi 4.000 dhisik mang untuk 8 karung. Alah mendunge guys. Mendunge kok koyo ngono gludhuke ndler-ndler. Mbah Mi sesuk mulai dina sampean? Andenge Mbah Pomo kuwi. Iki mang yo. Iki mang yo. Kuwi ngabuk pisanan, Mbah. Kocek. Yo jek ning bodeh aku. Heeh. Ya PT kok Mbak Par kuwi lho. Apa mek ning Bendo Mbak Par kuwi lho nek oleh, Jek. Sesuk. Ya sel tak tekok. Aku lah ambek lekno, aku goncek. Iya. Timbangane engko lekno tak jak gelem, aku goncek lekno karek gamblok ngono penak, Mbah. Iya. Lah aku mang yo ngajak lekno, Dik. Alah Mbah, nek cara meno aku nggo motor bit, goncekno Mbah. Mbok timbang anyar nangis aku tok man. Dalane walah. Lah ngono mlebune menjero yo nasek-nasek Mbah. Alah gak kenek nek bit, nek motore sampean yo ngejes. Yo. Ah tak tekok Mbak Par ki lho nggetku. Ngono